Panjenenganipun Bapak Tri Bintang Budi Harjo SPD MPD mijil saking Sukoharjo Makmur. Tas wonten pamundhut ireng manis pamundhut saking Mas Agus Santoso. Monggo dua artis sekaligus Mbak Nisa Delasan Bulastri ireng manis. Walik neng pelok barang. Ireng manis garap dangdut ya ketipungnya diuripke Mas. Ketipungnya diuripke Mas Eko sound system sing ketipung dipateni ra apa-apa. Kejemen.
kemblengan nyuki-nyuki wakul kemblengan wakul nipang sekane tapi salatan wakul nipang sekane tapi salatan Maduma diajeng Purwanti ngadeka manira ingsun timbali legalana brantanipun Kakang Cahayu Napa, Kang Mas? ingin Ingin apa? menyanyi Aku juga selalu loh selalu apa melompat-lompat di hatimu. aku juga selalu loh Apa? mengisi hatimu Lompat-lompat itu ndak rasane. aku juga ingin loh Apa? memberimu sesuatu Apa itu? anak Masih loh. Masih yen kula nggih memperbaiki ta Pak RT Lah nek kula, Pak. musibah lah. Baik, menika lagu sing ra dirancak riyin mengke dipun walik dateng laras lagi. Ajenge mengke Pak Dimul bawa pelok barang bablaske sarung jagung. Tak tunggu balimu dulu. Spesial buat Mas Haji Sali. Mudah-mudahan terhibur, saya yakin kangen dengan campur sari karena lama di Dubai, Arab Saudi. Kalau di Dubai ngapain, Mas? Ya kerja. Apa ini kono kuwi ameng-ameng wisata. Ya maksudnya kerjane apa lho, Mas? Insinyur teknisi yo neka-neka kaya ngono unta.